Iya iya meneng ae iki kan wis dibayar ta. Dadi 50 nek 30 nek. Astagfirullahalazim. Ya 30 nek hambarnya semo. Eh ramu tenan iki piro kabeh iki? Selawe. Selawe iya iki selawe. Wis meneng sik. Lah ya meneng sik tanganmu lho. Iku dhewe kene. Bayar sik. Lah iya iki tak bayar iki lho meneng sik iki lho bayar. Iki aku bendang. Iki 10. Iki ramu tenan iki tak jantuk iki. Wis meneng kono. Iki tak bayar iki lho. Iya sik yang aku sampean. Yo jombo anu king lho to. Aku wis tak pisahke wis tak bayar kuwi. Oh ngono to. Oh iya aku ndang. Lah iki tak bayar cangkemmu iku. Eh ya Allah. Amin. Gara dipisah ngono kok malah larang. Ojo tegang-tegang kok ngacem orangnya. Wes potong kuwi. Wes tak kepok ngene to ane. Melayu kok kecil. Cek.
Wis le. Nikah. Aku piro? 5. Aku 5. 6 le. 6 le. Terus. 6 le. Loro loro loro. Tapi karo. Masalah cilik-cilik ah. Eh, njaluk piro kamu? Tukar le. Belangkon yang masalahnya telung ya, gue. Iya, gue tak ingat apa dengan gue. Tapi, saya buat hitung aja telung ya, gue. Halo, halo, kau coker, coker mana? Oh, yes. Oh,
Ya, betul ni karena
Wangel. Gak enak sih untuk joker.